Yang bekas jerawatmu gak jadi tutupi ya, Yang? Oh, isin kon metu ambek aku bekas jerawatan ngene. Ya koyo gak diramu trek rek yo to. Oh, nantang. Delok niki aku ya. Iki rek raimu jerawatan koyo ngene. Pori-pori segede sawah. Mireng sampai mantulin cahaya koyo ngene. Minyak nek raimu cukup gawe goreng PT. Tenang, iki lho ono only you sunscreen air cushion si jagoan 7 in 1 sing iso segalane jadi satu. Nutupin adanya marin pori-pori SPF tinggi mencerahkan oil control kabeh iso. Sing tak senengi teko cushion iki karena 2 layer. Ndure iki bedak padet lho. Sore iku sing cushionne rek. Hal pilih ae kon pengen sing duwi apa matte. Karena 7 fungsi iku mangkrek ya wis gak perlu ribet maneh skincare sebelum make up langsung tap-tap rasane lembab. Nyatu kan ambek golet baru 1 layer wis nutupi dark circle ambek bekas jerawat. Delokon bedane kanan ambek kiri. Ketoro banget kan. Area sing di irung susah nempelen. Gak krek roto. Raiku ya dadi glowing alami koyo tanpa make up. Kate ditumpuk piro ae lho. Iki tetap ringan gak white case 30 detik tok kelar full make up. Jadi waktu make upku iku kepotong setengah jam ngono jarine aku gak iso nutupi dosa-dosa di rai. Nah kon lek kepengen duit tinggal semprot ambek setting spray, tapi kon lek kepengen matte elegan tinggal di tap-tap ambek bedake iki rek. Tap-tap. Nah, langsung teko glowing jadi matte high class. Dan aku iku rek ya wis nyoba brand larang pun tetep hasilnya iku beda, tetep apian iki. Full make up mek 5 menit tok iki kusen ancen wajib mbok duwe rek. Cocok kayak kon sing kesusu ben isu. Aku yakin mari ngene arek wedok sak Indonesia iki rebutan kusen iki. Kusen iki duwe tarian spesial rek. Coba ya. Tepuk-tepuk langsung dapat sunscreen. Tepuk-tepuk minyak langsung hilang. Tepuk-tepuk 7 manfaat langsung dapat ya boy. Sisa dorong. Ayo tulis di komen hasil belajarmu.